Sunggah, Desa Selor, Kecamatan Rayon, Kabupaten Ponorogo. Air terjun Sunggah kuwi salah sawijining panggonan sing isih alami. Kebak wit-witan ijo sing ngubengi. Ana ing Desa Selor, Kecamatan Rayon, Kabupaten Ponorogo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Rena, siswi SMP Negeri Lorong Rayon. Konco-koncoku kabeh, saiki aku arep ngejak kowe dolan bareng ning panggonan sing endah banget, yaiku air terjun Sunggah. Panggonan iki ora mung duwe alam sing asri lan seger, nanging uga nyimpen kearifan lokal lan budaya sing kudu terus diuri-uri. Suara gemricike banyu, angin sing adem, lan pepohonan sing ijo royo-royo gawe ati rumangsa ayem lan tentrem. Mula, ayo padha njaga lan nguri-nguri keindahan alam iki, ben tetep lestari kanggo anak putu kita mengko. Ayo bareng aku njelajahi keindahan air terjun Sunggah. Yen arep menyang air terjun Sunggah, awake dhewe bakal liwat dalan desa sing ayem lan nentremke ati. Hamparan sawah, deretan wit-witan lan watu-watu alam ngancani perjalanan iki. Panggone air terjun iki ana ing Dusun Sunggah, Desa Selor, Kecamatan Rayon. Wilayah iki klebu petak hutan 72 BRPH Selor, BKPH Rayon, KPH Lawu DS. Bagian saka alas lindung ing sisih lereng kidul Gunung Wilis sing isih asri lan lestari. Kanca-kanca, saiki aku wis teko ing Desa Selor. Numpak motor udakara 20 menit saka Kecamatan Rayon. Ayo, dibacotake lagune. 15 menit maneh wis teko ing air terjun Sunggah. Ayo. Oh iya kanca-kanca, ana kabar apik iki. Saiki tiket mlebu nyang Grojogan Sunggah kuwi gratis lho. Dadi kowe ora perlu bayar biaya tiket mlebu. Sing kudu mbayar mung parkir wae, gumantung kendaraane. Upama nek motor mung watara 3.000 rupiah. Asik toh. Dadi akses menyang alam saiki luwih gampang. Kanca-kanca, saiki awake dhewe wis teko ing tempat parkir wisata air terjun Sunggah. Nah, wiwit saka kene awake dhewe kudu mlaku ngliwati dalan Ciwut. Udakara 150 meter. Aja lali bayar parkir dhisik ya. Ayo gendong budal. Air terjun Sunggah duweni daya tarik alam sing apik banget. Banyune asale saka mata air ing pegunungan. Ana ing wilayah alas lindung lereng sisih kidul Gunung Wilis. Mula kejernihane lan kesejukane isih tetep terjaga. Sakliyane dadi papan dolan alam, air terjun Sunggah uga dienggo dening para siswa minangka sarana sinau lingkungan kanggo ngenali ekosistem alas, sumber banyu, lan menika warna tetuan lan kewan. Panggonane asri banget, endah tenan. Iki cocok banget kanggo kanca-kanca sing seneng dolan, pengin ketenangan lan butuh suasana alam sing seger. Lokasine uga ora adoh saka kutha Ponorogo. Iso ditempuh nganggo sepeda motor, mobil, utawa kendaraan apa wae. Kejaba prau laut ya, soale panggonan iki ana ing daerah pegunungan. Kowe krungu ora? Suarane manuk-manuk padha muni karo gemricike banyu saka air terjun iki. Rasane tenang banget. Dadekne ati ayem, kaya adoh saka rame-ramene kutha. Merga sumbere asale langsung saka sendang gunung, banyune tetep bening salawase taun. Senajan wektu mangsa ketiga,
Aliran banyu saka kene banjur nyawiji karo Kali Selur, sing dadi sumber pengairan kanggo sawah-sawah ing sakupenge desa. Dadi ora mung apik didelok, nanging grojogan iki uga nduweni peran penting kanggo uripe wong-wong ing sakupenge kene. Biyen, sadurunge dikenal akeh wong, panggonan iki kerep diarani Pancuran Sunggah. Miturut cerita wong tuwa-tuwa, tembung sunggah asale saka basa Jawa kuno, nyunggahi sing tegese nyambut utawa ngluhurake. Konon, banyu sing wis tiba ing kene dianggep minangka berkah saka alam sing nyambut uripe wong. Mula saka kuwi, masyarakat kene ngreksa panggonan iki supaya tetep alami lan resik. Iki lho air sunggah, keindahan kang isih alami gawe ayem tentrem. Alam sing ora mung indah kanggo sesawangan nanging uga marai piwulang babagan kelestarian alam. Grojogan Sunggah iki ora mung dadi papan plesiran, nanging uga dadi bagian saka ekosistem alas ing lereng kidul Gunung Wilis. Watu-watu ing sekitar grojogan iki klebu watu-watu vulkanik tuwa, asli saka kegiatan gunung geni jaman biyen, makane wangune atos lan ora gampang terkikis. Rasane kaya mlaku ning laboratorium alam, kabeh urip, kabeh saling gegandengan. Koncoku kabeh kaya ngene iki suasanane ing grojogan Sunggah, isih alami banget lho. Panggonan iki nyaman lan udarane seger banget. Ing sakupengan kene durung ana fasilitas wisata modern, dadi tenan-tenan isih alami, mung ana dalan setapak, panggonan ngaso sing prasaja lan area parkir cilik sing dikelola karo warga. Saben tetes banyu ing grojogan Sunggah nggawa cerita babagan alam, babagan urip lan babagan piye manungsa kudu padha syukur marang keindahan sing wis digawe dening Gusti Allah. Kanggo kowe-kowe sing seneng dolan ning alam, ayo teko ning panggonan kaya ngene iki, soale ning kene awake dhewe bisa sinau saka alam, ngrasakne kesejukan lan eling sepira pentinge reksa kelestarian lingkungan. Ojo lali yen dolan mrene njaga resike, ojo mbuang sampah sembarangan lan ngajeni alam sakupenge. Awit keindahan iki bakal tetep ana nek awake dhewe kabeh gelem njagane.